Persiapan. Kowe aja koyo dukun kabeh mbok nggo ali-ali nem le. Iya iki. Ora tak coplok mangi aku nggo iki barang. Tapi Kok rasa aneh-aneh kowe yo. Yo. Aku iki ayo. Dibagi mbak Repa. Kowe nek bek mah kok dukun kowe. Sila isi tok. Si catek kok aku. Ya kowe apa sih yo delok? Delok to koyo dukun lho yo malahan yo. Iki foto yo, apa jenenge? Foto produk, guys. Foto produk iki pokoke. Celanane juga iki sak produk iki. Zal mundur. Mundur ra ketok. Mundur neh. Mundur. Dur. Kok biru aku yo? Tapi sak produk ya. Boh. Iki kok ngire salah wae. Lah yo. Iki merek iki yo sih enak. Disiapkan. Oh, enggak. Beda. Ijene kertas seru tak semua. Oh, iya disiapin bodoh. Tapi kok beda? Iki. Foto. Ojo buka-bukaan ning kamera ya. Iki ora enak kok. Iya. Merek ndi? Kita enggak. Ora enak. Tapi iki aku ya disiap. Masa ya? Iya. Waduh. Oke, alhamdulillah dapat job hari ini mau foto produk. Panggone ning ndi engko ae ditunggu kelanjutane. Pokoknya nek ape anu ki riweh pokoke. Kowe mbok go kotake. Ya dibalekno. Kowe coba tesi yo. Please sudah kangen banget. Tesi saiki wis gak ngono, wis gak nganggo akeh-akeh yo. Nah, aku kan nek aku pengen ganti nanti kamar kuwi. Kuwi iki masuk. Boleh. Apa iku pori? Iya, gak apa-apa. Tapi for lempok. Ya ora apa-apa. 1000 kuwi. Kau. Gak apa-apa. Apik. Sementara kok ditoto sing beneh. Dipoto sing beneh. Delok to. Enek ape budal iki. Kipas iki loro karo nyala, wong ilang kabeh mbon ndi. Dinyalakne kabeh. Jal. Tapi yang ini ya aku sudah tali. Iya ngono. Aku juga iso nge-cover pundake bener. Iya, oke. Tasnya? Tasnya putih ya, Pak. Iki. Iki lho, Pak. Tasnya kuwi matching kuwi. Yo please yo. Piye neh, Ndek? Nggo rantai deh. Kowe perantenan opo? Kowe tak cancang bulune malah ning rante. Tapi malah pian sing sal abang kuwi daripada rantai. Tapi ora tak setrika iki. Ora ketok. Ora ketok. Oke, cetan. Duh, salmu nek sing ireng barang ya? Salmu nek sing. Apa sih dah? Udah ireng dah. Ya terserah lah, wis pokoke manut piye piye. Alisku sampai luntur, guys. Semua. Piye lesem ndelok man cedak. Delok. Luntur. Ah. Ora usah on. Semua dinani donya iki pe udan, tapi iki gak iso udan-udan. Makan somo. Nggo apa apenan? Wis ndek ketoke yo. Bontot. Ngapain dah? Mungkin mau delok. Lah kuwi anu ndi? Tripod. Foto sih digo konten biasanya nih. Lah ning ndi tripote? Gak ning ngarep ah. Ning ngono kuwi. Ya wis digowo ta kuwi pencetane. Ceritanya iya nyala bude. Lah budhe ning ndi? Budhe gak ning ora ning omah. Hilang nih. Tapi aku yang bude dewe iki. Kayak hilang ngono. Kistri kok yo. Ya Allah. 1 second. Dipangan tikus. Enggak sih, kayaknya terakhir ini wis capek gitu. Capek hidup deh. Langsung robek. Lah ngono Mas iki. Ayo. Endang le.
Kok ruwet kowe lara nyetrika kuwi barang? Heh? Rapi kok. Iya toh. Cepet. Enek sing hitam barang kok lek kuwi salmu. Tapi mbok ke endi? Ding kono, ora triko. Heh? Ora triko yo lan. Iki kan kita tak ngene ngene. Wis langsung ngono langsung di setrika nak ya wis le. Dilipat. Ya wis sitok-sitok terus bare jam piro? Rapi. Pokoknya ki anggere ape budal ngene iki seribet e masyaallah. Wis ki dibuaki. Kuwi digawa kabeh wis. Ayo. Ya Allah. Delok to. Presisi apa nih yo? Kudune iki presisi kanan kiri. Mbah piye ra roh. Yo lagi ini aneh kuwi kok. Kudune kemang aku lemeke yo. Ayo wes ngono sik ya. Heeh. Cus. Yo apa Gus ndak kuwi? Tanggapan. Kowe nganggo topi rupane apa? Nggo kabeh. Ya Allah Gusti. Ya Allah. Ya kok ngalang-alangi ngono kae lho apa? Sinden ape tanggapan ngono lho. Masa. Kayak ngisor ae. Lek cilok yo. Serek niki adike kok yo iso. Sulake ning kono lene gurile. Kuwi sapu. Ya pik sulak Gledok. Ndak yo disaponi, Mbak. Wong dikon ngumbah ya ora budal donan. Iya, Mbak, anu bahane entek jare Mas Nur dingi. Sesuk arep diterusne. Kurang sithik tok ki sak sret. Lah ngono Pak kowe sing baleni, Pak. Ngono. Nah. Kok omong yo. Sepatu lak cukup. Wis ndan. Guri iki yo, Mbak. Ndak gak pokok pasti kuwi sik. Enggak. Nduk maksudnya merotok anu ayo. Nah, ngono sik, maksudnya ki sulake mir gak. Arep diceleki manuk. Lah manuk ki yo miber lho, Pak. Ojo aneh-aneh kowe ya. Wes sempete rada luwung ngene, Pak. Kok ben nek nganu diumbah. Sok nek Om mulih ben diumbah. Yo nganggo tok ora ngubah. Sudahlah ya. Wes ngono lah apa-apa. Mending lah. Wis, Ya terima wes. kasih kalian. Salim sih. Cus. Nah, kita foto di sini guys di Itu oi. Oh, gak oleh goblik. Oleh sih dibuka omboy. Oh, gak, buka gini. Coba. Ning gone wisata Lokotur Cepu. Iku jeglong nih, kena yo ben ketok maksudnya mobilnya. Ngono kan adem. Lah kuwi sebelah kono ya adem. Udah sampai guys. Oke guys, sudah selesai sesi fotonya. Gasprane yo gak tak sepil prosesnya keruwetan mang soalnya emang gede-gedekan banget ambek waktu. Jadi iki kene wis OTW ning gone Mbak Indah. Karena juga aku udah janji Mbak Indah guys. Seperti itu. Jadi ini kita
langsung ke rumahnya Mbak Indah. Langsung video. Sampai maghrib baru game ngene Mbak Indah. Delok dene ganti celana. Wis gak kuat. Delok guys, kenapa kena nggo mobil karena barangnya sampe akeh. Iki jenis sepatu, jenis tripod, jenis semua ada di sini. Saya pulang. Nungguin Pak Panjang ya. Mang, caranya pira sing mbok gowo? Celana ada 3, yang satu kan disuruh ngerapikan yang itu, enggak sama panjangnya. Yang ini engko toto kowe sing sitok iki engko kan tak kembaro sing iki. Oh ya wis. Iya ora, sing iki engko toto kowe. Ya. Engko Mas tekan kuwi kan mbok-mbone gak apa-apa kan? Kuwi sono. Iki. Katingane lho. Lah kan kok kan gak ketok dawane sak pira. Ayo. Kita lanjut ke Pak Panjang, guys. Aku wis ganti outfit loh. Ganjele ya. Ganjele piye? Aku. Pulang guys, sudah selesai dari Pak Panjang. Sudah tadi wis di apa nek arani wis di masih diukur-ukur. Wah, so ya. Ya Allah. Tapi yang tembus apa le? Kan emang mau tukang mah jam berapa? Jam 3. Saya jam 6. Kami itu malah berkelana banget guys. Tuku apa-apa ta apa no yo nggawa ngomah yo. Tuku kuwi lah, nek gak ngono tuku onde-onde. Icik perayamene. Leren rono parae. Iya iki. Sing kene-kene ae apa? Gorengan. Bahran. Bahran iso terus. Yo wis bahran lah. Gorengan kene iki tak wisan marai. Kene iki enak guys gorengan apa jenenge enak. Iya. Ngarepan kono ki. Cek ora. Iki juga Om Toyo ya urung. Mungkin iki ya. Ngene lho. Ngene. Petang guys. Iya nang ngene. Ki soalnya kocone saiki diganti guys. Kocone digawe peteng. Aneh gak yo? Di dulu. Ini cah metu iki sing mlaku wae iki cah ngene iki guys, cah. Ndi? Iki yo gak enak lah yo san. Gak enak. Wis gorengane baran lah. Beli gorengan guys untuk orang rumah. Apa pukis yo? Pukis mah roti-roti arane sing mangan iki. Apa martabak? Gak apa-apa. Lah iya, martabak. Karek aku. Martabak berarti sing kuwi ngarepe Masjid Jami rae. Iya martabake wis. Martabake guys. Oke guys, sudah beli martabak kok langsung gak makan sih. Nah, ini tadi beli 2 guys. Engko dindum pokoknya sak keluarga kabeh. Aku beli sing manis 1 sama yang asin 1. Iki adalah langganan guys. Ini martabak ini karena enak. Ngambil gini keluarga aku loh yo. Singkir loh. Sesuai semua kan tergantung selera. Asik. Asam kau. Oke guys, buat pulang. Oke teman-teman, terima kasih sudah mau nonton kita ke kopieran hari ini. Kok samping tak gua nang ya. Ganteng banget ah. Astagfirullahaladzim. Masya Allah, tabarakallah. Ya Allah, banyak banget adikku saka samping. Iki wedok apa lanang ya?
Dok, kok wis ketara numpake, Mbak. Numpake rodok kopior. Ngenyak iki. Kok aku numpak bener yo. Ora tau bener. Kenceng. Kok awas kuwi jedukan anyar. Wis nyoto wombo anjir. Wis ditutup tapi. Masih tapi nyoto wombo. Apa lemah pasir. Alah, kuwi kena udan bar kilo ya wis bar. Nah, ini adalah alas guys yang kita lewati tadi malam pun. Jadi kapan? Kemarin. Tadi pagi. Iya. Ning ndi? Pas ning gone pasar. Kan tadi pagi. Terus guys, terima kasih ya sudah menontonkan aku dari awal sampai akhir sampai saiki. Saiki yo. Walah, kamu sampai kita ngi anaknya ya. Gue dibilang Yes guys, terima kasih. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.